คือฉันอุบลมวันกระนั้นก็Do you want to know? Well, I think it was... Tak kendang ke mana-mana, oh tak kendang. Maksudmu piye, wae-wae cimplung iki? Ha? Mati wae. Kepurane. Kepur mu cimplung kabeh to. Mpun, aja. Kak. Kepala buci pun tak bisa maksudnya ke tinggi wae. Wah, payah kowe. Heh. Kowe gelo belum. Pun gerene ke titi. Gerene timbunge. Ki mang kok tinggi kowe jebul-jebul nang ndi ki mau. Jiplungan diki mang mbok jipok kok iso awas gitu he. Wis awasan kok tak singgano. Anu kok malah mbok jipok kok mangkep piye? Kene. Engko mati wae wae mbok jipok kabeh piye ah. Kaka. Iki lho mene dipangan sik ra al. He. Mene pangan sik. Al. Iki lho. Mini pangan. Anjir begini nong desa ini yo niki. Kerja nong desa aku sini niki. Niki. Pangan se. Barang ini nang kau orang dan tidak nong jelas. Oke. Kita lagi ke jalur konfirmasinya terkait kangen kok. Iya.